Dulurku sing dodol apa? Kowe ngerti jajan hawuk-hawuk? Dewi. Lho ya ana jajan Jawa iku arek saiki garep. Ana jajan horok-horok ana. Hawuk-hawuk ya ana. Biyen arek cilik-cilik iku cek biyen guru ngerti ngene-ngene. Lagune mesti hawuk-hawuk. Horok-horok. Hati-hati dengan panganan sing jenenge loro. OT-OT. Horok-horok. Onde-onde. Yo gak kena dibukakno kene rek. Meneso. Monggo para miyarsa nyuwun tembangan lagu-lagu. Oh nggih. Layangan mawon ngoten. Oh lah ya sakno. Oh lah kono dawa nggih. Neme hak pira rek? Wedung sasi lawase aku ngenten. Ya Mbak Tia karo Mbak Ira. Rindu rindu rindu. Kok mboten jumadeg ya? Oh nggih. Kula kadang enak goyang kok. Oh, goyangnya karo longgo. Nggih no. Oh iya. Goyang di tempat. Goyang di tempat. Larilah secepat kilat tapi tetap di situ. Dipun dangu piyambak, Mbak. Para miyarsa yang masih wungon. Oprek masih wungon. Tesik melek maksudnya. Injih wilujeng enjang para rawuh sedaya menawi ngersakaken tetembangan lagu dolanan napa temenan nggih monggo. Eling kula kawin-kawinan. Lah nggih. Terus pundi niki? Napa pun ngantuk? Oh, wayangan mawon. Oh. Niki diladosi napa? Saya kersa yang mood malam hari ini. Mungkin kalau payung hitam tidak cocok dengan nuansanya. Satu lagu mawon. Diroyok wong loro. Lah niki menawi nyecekaken kalian suasana. Nggih suasana nggih rasukane para sinden. Para wiyaga. Wae iki dedeg. Menawi disukani sing nyemak-nyemak. Nggih. Klambi wungu mawon. Wah iya nggih. Adek niku wau SMS panitia Pak Dalang jam 3 Buyarno. Oh alhamdulillah. Tapi karena awak dhewe ku jangan sampai medhot lakon, tetep tak tambahi 1 jam lagi. Bapak panitiane napa tasik wonten? Sampun tilem. Oh sampun tilem. Tasik nggih, alhamdulillah. Wilujeng dalu, dulurku sing dodol horok-horok. Nggih, setunggale hawuk-hawuk wau. Hawuk-hawuk. Tunggale uti-uti. Karo dodol sujadah iki. Nggih, monggo. Lalu
kangen rasane yen urip iso ketemu kowe ya tanjak jaipong ya kangen rasane yen tenan ketemu kowe pengen ning aku yen kangen yo lambe wungu Matur sembah nuwun. matur gunging panuwun ya kewajibanmu isih ana siji nak oh iya tanggal 20 ana nggone desa Lengkong Sidoarjo kecamatan Bedek Mojokerto ana tanggal 20 ben iku lho Cak kok digarap sing kompak ndaramu oleh mertopo yen ora tak wenehi pitudomu kok malah kleru cung boten purun ngendikan kalih Nira Semar Gus damel napa kula nganteni jenengan tindakane nyatane kula dineng boten dijak ngendikan kula niki luput napa kula niki ben sepuh nggih ndara napa lepat kula kok ndika boten kersa ngendikan kelawan kula Kakang Semar anggonku nindakake prihatin nindakake tirakat Kakang ngangen-angen dununging muduning Wahyu Dewandaru iku werdining kaya ngapa Kakang ngaten nggih Gus werdining tumuruning Wahyu Dewandaru pun nanti dirembak pun natik dipun bakas paweling kula menika ya monggo tah sinau resik tindak lawan laku pun ngantos nalisir saka angger-anggering bebener yen tindak tanduk kita niku tansah bagus tindak
tanduk kita tansah nilar marang kok tindak kang utama utawi nista sak ora-arane resik badaning meno. Wahyu niku golek wadah. Wahyu niku golek wadah. Lah niku sampun rontong dipun katingalaken wujuding pertapan sumur umbul julan Jalatundha. Namine sumur menika dununge tuk utawi sumber. Sumber niku sumber panguripan uriping ing Triloka Bawana. Manungsa ora bisa urip, kewan ora bisa urip, tanem tuwuh ora bisa urip tanpa wonten tetes tuk sumber. Lah sumber mau bakal mujudake wujuding sinebut Dewa Ndaru. Oh mboten angen-angen ana ndaru modun ngoten, ana nalung ketiban nalu sugih ketiban ndaru sugih. Oh niku mung crita. Tapi lek sing dipun upaya dipun pakerti wujuding Dewa Ndaru niku banyu pengiripan lho. Wong watu maun kudanan bendina akhire lumuten bumi ketiban banyu. Oh samiya tuwuh, samiya tanem tuwuh, suket napa mawon wonten. Lah niku murakapi kangge sing urip nyata niki nyata. Lek duwe bumi diperkerti, kurang subur dikai pupuk utawi dipun mes. Lah niku pun nger, pun ate angen-angen. Liya-liyane sing kasunyatan kemawon dipun lampahi. Lah monggo sareng-sareng ten kene pertapan sumur umbul Jalatundha. Niku ngen mandhaping kanugrahan ingkang nyata, ingkang hakiki mijil saking Gusti Kang Among Tuwuh. Kakang Semar ngaturake gunging panuwun menawa kaya mangkono. Ayo tutno laku jandraku Kakang. Kacarita mban ingkang mucul saking panggonan sesuatu ingkang mucul saking pangembanan Aryodanan Jaya Harjuna ageng telenging ketekanira arsa tindak mangging dhateng ing pertapan sumur umbul Jalatundha. Lili lele lolo lolale lale lo.
Milontening lumeris monggeng rata kalong kenthong mas malelo suku loro tina ingkang lumaksana ngolati kraton Ndyarawati panjenenganing Sang Dahnawa ingkang agenging seprapating jagat harsa ngupaya Praja Ndyarawati awit kepingin sapatemon kelawan panjenenganing Sri Nalendra Bathara Kresna harsa nyuwun usada wangsule dhateng wujud saderenge kedadosan kacarita Danawa ingkang agenging seprapating jagat lumaksana magita-gita tumuju ana ing kraton Ndyarawati pinranggul raseksa inggih Sakgiri Sutobaya. Ora kaya mengkono. Kono gunung sekembaran ana ing kraton Ndyarawati. Ora kaya ngono. Hasipat berkongkong, hasipat buta. Gedhe saujajar karon kahananku. Saka ndi iki buta? Iya. Apa bener iki kraton Ndyarawati?
Ari palengganing Sri Nalendra Bathara Kresna. Sri Nalendra Bathara Kresna pandal maning Bathara Wisnu. Kepadudun ana ndi pawongane? Ana ndi papan dununge? Mangertiya dina samangku ana kene ora ana sinepat Sri Nalendra Bathara Kresna. Ratu Kresna ora ana. Wah. Yen Ratu Kresna ora ana teges mbok singitake. Mbok duduh napa aku butuh ketemu Kresna. Yalu usada ben aku bisa waluya Jati Winuni. Ela dalah aja semon-semon. Mas aku lak nggih kepingin waluya Jati Winuni. Aku kepingin waluya Jati Winuni. Aku yo kepingin waluya Jati Winuni. Pamimang dalan Bathara Kresna tak temonane ana ing kene. Ana kene ora ana jeneng sipating Sri Nalendra Bathara Kresna. Hanane ya mung aku kang grening sak gunung anak. Wah, aja mbok singitno kebat duduhno wae. Mumpung tak gawe Karangabang yen ora gelem nuduhake. Tak gawe Karangabang yen ora gelem nuduhake. Wah, peduli apa ora bakal aku sumimpang saka papan. Wah, yen goreng ora gelem sumimpang papan kene ayo depektekno sing mukti aku apa sing nglukro awak ya sembarang. Yen kaya ngono do cepreting kulis padha berkongkok. Wah, yen kaya ngono kaya geluduk kaya gunung tempuk padha gununge mati dening aku. Untal malang kowe. Tetes luar saksoe saci siswa arane bangsa nawala najen lamun lamun paukara cerita Kacarita ingkang mandhap saking Wiyatis Sang Hyang Narada. Ya Sang Hyang Narada. Ana ulun juga ning kita. Bathara Kresna lukar-lukar. Yayi guru kudu lukar. bisa kromo Nadyan
Guru monono moyo potoko gawe derita. Lho iki kaya don anak ulun Bathara Kresna uga kaya mengkono. Ana apa sak temene kono apa? Ana apa? Duh pukulun ngaturaken kabar ketiwasan pukulun. Lah menika lak inggih wonten pertapan Sumur Rombol Jalatunda peparep Begawan Dewa Ndaru menika lak inggih bangun nanging tanpa ngangge sabawa, tanpa nyuwun palilahipun Kraton Ndarawati pukulun. Anak ulun juga ning kita aja gegeden rumangsa. Sajaning bumi iki wek sapa? Bumi iki jae apa? Bumi iki darbe Gusti Kang Akarya jagat manungsa mung sadermon kanggonan mung sak derma ngenggoni ngono bloko. Kakang Narada amrih sagedipun menika ngendhek lampahipun Begawan Dewa Ndaru menika kadosa pundi awit Kayangan Suralaya nampa benduning anggenipun tindak lawan laku rumangsa benter rumangsa ongkep wonten pasek ngene kapudren kala wau Kakang Narada yen mon ngono kudune ana marga rahayu kudune ana marga ayu oh iya yen kaya mangkono Bathara Kresna kabeh mau petuk ana kabeh petuk ana. Nanging yen wis dipethuki kabeh sungkemono, sungkemo kabeh. Dadi sekabating Begawan Dewa Ndaru sungkemono. Sekabating Kang Aran Sukma wali kita ya disungkemi. Sekabat kilat bumi ya disungkemi, sekabat kilo bangono ya kudu disungkemi. Inggih, pukulun menawi kados ngoten badhe kula tindakaken. Janji Guru, monggo wangsul dateng Kayangan Donggring Saloko. Kresna menghadap sekaring taman Surarebot ngeblatakan Gajah Ira Saturangga Kresna Sompeng Kresna Sompeng Jaya Mulya Jaya Mulya orang kaya ngono iki Kinalendra kok mara lungguh ndoprok ana nisor iki dikarepno kaya ngopo? Dikarepno kaya ngopo? Duh, sinuwun kula sampun mangertosi sinten sejatose paduka. Kula aturi Badar Wigar. Yai sinuwun yen sinuwun. Awasing Sri Nalendra Bathara Kresna kaoyak wewadening sekabat Sukma wali kita Badar Wigar sejatosing Sinuwun Kuntadewa sesarengan Nakula saha Dewa.
Yes, ayo nyebir wiji kono, ayo sabar sawetara. Waduh. Mboten layak sedaya ingkang maju ana peryodan mengsah kelawan sekabat sukma wali kita mboten wonten ingkang mimpang. Jalaran Yayi sinuwun piyambak kelawan Adi Nakula Sadewa. Kakang muri rahayuning lelampan menika Kakang kula kedah anglakoni kados ngaten. Lah lajeng sinten begawan Dewa Daru menika? Yayi sinuwun inggih panjenengan nyatakaken piyambak. Kilat bumi, kilat bawono inggih panjenengan nyatakaken. Inggih menawi kersa panjenengan kados mekaten aja ana sing tumandang ana alun-alun cukup Sri Nalendra Bathara Kresna. Tumuli Sanjata Cakra Wiludaksina tumampangaken wonten genewa bedhor mecetat natap kilat bumi kelawan kilat bawa Badar Wigar Gatotkaca Sumawana Andarya. Kang sesautan sumola ing sapandurat merahino dondoke sewajar rupane yo abang-abang coklat Sri Nalendra Bathara Kresna ingkang pinanggih sang begawan Dewa Daru ing mriku ngawontenaken sungkem wonten ngarsaning sang begawan Dewa Daru ngaturaken kabar dosa lepatipun wonten ngarsaning sang begawan Dewa Daru. Wah. Ingkang sumungkem mawon Sri Nalendra Bathara Kresna. Lah dening sinten tok ingkang dumunung mijiling sang begawan Dewa Daru. Wah.
wonten sulaking tetejo biar padang semu kuning mas-masan kondo tandaning mandaping wahyu Dewa Daru sineksenan geter kelawan pater ilanging sang begawan Dewa Daru sumengkeman Sri Nalendra Bathara Kresna ana kawujudaning Jamus Kalima Usada. Bancana kasingen dawuh dalem Gusti. Oh, dadi Anoman ana kene tugase apa? Kula menika mikukuhi lan njagi Jamus Kalima Usada punika. Oh, yen kaya ngono Anoman ayo diboyong menyang nggoning kraton negara Ngamarta wujudake mandhaping wahyu. Dewa Daru ndadekno tentreming swasana, tentreming ana bumi Anoman. Monggo Gusti kula dherekaken Gusti. Raputo Sing garai sapa emang? Oh ya samene dadak. Ono ae. Kok cik garo pegeling lho. Ya sinuwun yai. Kakang ngaturake gunging panwun Kakang tanpa wonten pitulungan apa duka. Mboten badhe para Pandhawa nampi wujuding Wayu Dewa Daru Kakang. Nggih. Sedaya menika mboten kula nanging panguwasan Gusti ingkang andar bebasti awit titah ingkang dipun tresnani Gusti amung Pandhawa mila saged mandhap dhateng negari Ngamarta.
Monggo Kakang tentrem wonten salebeting praja ngamarta Kakang. Inggih Yayi, moga sareng-sareng mandeng wonten ing sanggar pamelengan. Ngawontenaken sujud syukur wonten ngasani Gusti ingkang amung tuwa bagi binagi. Monggo. Inggih Kakang monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Sampun paripurna anggen kula anggelar suraosing ringgit wakucal purwa kang tinata kanthi tatanan tontonan uga tununan katindakaken kanthi regu regeng renggeping swasana mengku wigatining tuladha ingkang ala kita dadya sesir ingkang becik kita dadosaken tepa palupi tuladha dewa-dewa sami nyekaraken seranduning sekarang kang arum gandane dumawah ana ing desa ngadesa babaring katentreman babaring kemakmuran ana ing desa ngadesa bumine subur tanduran tanem tuwuh padha ijo royo-royo ora kapi kanggo nyukupi sanak lan familining saminta kawruh manggar mancung sinumpetan sekali merdeka tetep merdeka jaya-jaya salaminyo Suradira jayaning rat lebur dening pangestuti krida budaya tansah jaya salaminyo.